Wah, iya. Lek dames wis niliki Dik Rea. Fotone. Fotone, guys. Sore-sore, Mak. Sore lho aku lah Mbak Jes leren ngonten dhisik pe. Aku tak tenan Mbak Jes sebentar ya. Nggih, aku nang. Terus aku budal Mbak Jes mau. Wonge sumpah Nah, dalu kalau Motor suwun lho, Lek. Wis. iya. Rene mak. Nek kok ora ngomong lah aku ngono. Gak ngomong Gak ngabari kok. Kok ngerti, Mak? Kok ngerti nek mriki? Lah ki ping pindho iki. Kok apal ya? Aku ku lho ngono ku lho enek desa apa ku lho dukuh apa ku. Jis keblablas aku ngono. Ku enek pelange tak eling-eling. Nanti sore kan Terus omahe iki sing anding kene iki nek Pak Mrene ne apal. Nek rene apal Pak. Nek iki ne aku sing tak eling-eling kuwi. Desa apa ku. Enek tulisane kebablasan kowe kebablasan aku. Wes terus dalane rene. Rene pun apal gitu. Wes, lah ping pindho mriki. Kae. Wis pemirsa iki. Kae. Irunge yo. Irunge ku. rumah sakit gitu. Wah, langsung ngecek sini. Susunya mau kantor-kantor susu. Iki rezeki dari Bu Mujiati le ya tak sampeno muga-muga ya dungane Bu Mujiati muga-muga ya piye lancar rezekine selalu jauhkan dari mana pun. Amin. Matur nuwun ya Nduk ya. Putu mbok tangeri. Motor suwun. Iya Nduk ya padha-padha Nduk sila aku bayi iki ya Allah muga-muga selamat diparingi selamat aku ngeren onggahi diparingi selamat nabrak tak teleponi Nduk anu nek apa kendine dibuka atau ditutup Nggih waktu teng PKO niku nggih. ada hari-hari gak Genduk lemari Lemari nek kan ngoten niku wong desa ya ngono kuwi mau apa-apa dibukai ya pembali ya alhamdulillah selamat wis penting male hati-hati dhisik aku sak maku aja ndandang matane ora usah rono-rono dhisik nggih pokoke iki nek urung iki molo iki Wong kula tuturi kok mono lho Kak. Lan nggih. Lah nggih mawon nggih. Pun. Yang penting wis pokoke mangane sayur-sayuran. Jogo kesehatane. Isine ndongakno tok Nduk, apa lan ndongakno. Wis muga-muga diparingi selamat. Aku matur sehat. Iya. Aku ya kadang dadi dikenal wong-wong itu rezeki. Alah, pancene dulure. Sopo ki sing pemirsa ki ngerti dulure tanggane sapa tanggaku ka lho. Bentuk marik-marik apa nang dulure kalau bentuk marik-marik. Yes memang rezekine iku nang kene enek rezekine. Dadi Mbak Rika, Mbak Mas Rudi gawe dhewe guys iki wis kene wis mama dhewe gawe dhewe iso apa kesehariane diplok. Enggak apa-apa. Malah tak kongkon Nduk pati kandhani Mbak Indah gawe dhewe Mbak Rika. Ono sing ngandani ya Mbak Indah, kandhani Mbak Indah yo wis kandhani carane ngene. Iso Mbak, ngono iso. Kira iso apa lah wong gawe ngono pemirsane padha ngerti. Padha ndelok saiki alhamdulillah pas berada di sini bentuk rezeki alhamdulillah kula ningali vlog nggih seneng. Pemirsa niku kadang ngoten niku nek kadung remen nggih ngoten niku diparingi rezeki. Tangga niku lho pun malah ibarate pun kuatah enten ada diparingi kulkas enten diparingi dingklek nek diparingi buwe nek diparingi lho mari kabeh nek seperti ngoten niku. Ya Nduk aku wis sore ya Nduk ya aku tak balik ae ya. Yo Potong mriki to. Wis to. Potong mriki ngoten le. Lho, lha dagingku piye? Lho ke masakan apa? Jangan tak tes. Tidak doyan. Daging wis Daging, Mak. Daging kok malah. Daging iki piye? Daging. Tapi dagingnya ndek wingi. Ndek ini yo oblok-oblok. Dagingnya Oblok-oblok. Ya wis nduk ngono ya Nduk ya. Nah, wis pokoke lek dames saiki ya Nduk ya tenger ya wis pokoke sithik-sithik ya Lek. Heeh Le padha-padha ya. Tak balik dhisik kok kalau tak langsung. nggih nggih. Iya.
nggih, sing pinter ya. Yang kan mertua sing pinter. Kalau Nggih, nek enten sampe enten klerak-klerune. Ponane kula nggih sepurone nggih sak. Pancen pecah kenaon. alah kula Nek aku ya kok kula ki nggih, ambek. tuturi nek enten klerak-klerune ngojene bocah nggih. Ampun dibatin, Nduk iki kleru, niki kleru ngoten mawon lho kan. Nggih. Dianggep anake dhewe. Ngoten seneni siji seneni kabeh. Nggih, ngoten nggih sak. Hati-hati ya, Lek ya. Itu pucuk. Dikon bantuane dames ya. Subscribe ya, Rikaruki. Siap. Warga desa mana ini? Ngake. Katur. Nggih, Pak, sampeyan monggo. Bener ya. Terus pemirsa ya. Apa rene ndek ini ceritanya tapi hancure mobil supirnya. Kamu agak kecil loh. Jadi kan. Salam pertama. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya 2R pemirsa. Ya, ketambahan sama adik sekarang jadi 3R tapi belum tak ganti YouTube channelnya. Ini searchingnya golek ya Heeh, 2R ya. Sih. 2R. Tambahan sama adik Ria, jadinya ya 3R kita bertiga hari ini. Alhamdulillah. Tadi disambung sama Mbah Damis jadi ya. Kalau turun itu disambangi. Iya, Mbah Damis anu kok ngerti suaranya wis anteng kae. Ora tangi-tangi. Pinter adik ya. Dek, mau dikasih dek kamu dek kasih sesuatu sama Mbak Kasih Mbak sesuatu. Damis, terima kasih ya. Terus mbakir Iya. ah Dalu-dalu ora. udah lu Lanjut kok apa-apa. Ora diparingi apa. Sik. Dia terus pemirsa mbakir nih. ini pilih itu nih pilih anakku. Nangis, kepotongnya lawan meh. Oh, terima kasih lah. Enggak di anu Damis. ini. Wis maringi anakku. Iya pokoknya kali pokoknya benar terima kasih banyak aku betul-betul sudah nyempet Rena milih Dek Ria. Mungkin aku anu ya akhir-akhir ini sering nangis Sering nangis pemirsa. terus aku sampai ngelibatnya kayak bener-bener Tak sering itu pemirsa nih. Ora Nangis saya, iya, aku gak iya. mari-mari sampai anak nangis saya. Dikuat-kuat nih ya. Tak mau anak ide ya. Itu tak mau nonton pemirsa. yo gue jenenge anu ya perasaannya sensitif nek aku ngomong gak kok barbar nangis. Ya tapi kan nek anu kan langsung kaku dek. Iya Nek bernangis kan wetenge soalnya mari kena jahitan aku yo mesakne. nanti mau Damis ini aku gak nyongko kok Yudi itu kok no ngarang-ngarang karena kita kayak nunggu dulu nanti Kayak itu tiga ini dek. Sebenarnya dek. Damis motor sembah nuwun iki. koyo Buka no dulu. aneh Saya tak buka nih dek. Nomor saya sampai berantakan lagi. Gak nangis kekuatan. Kekuatan tempur segini lek Damis tambah lancar.
Belum sampai. Si, kalau gitu ini. Badamis kok. Misalnya lo mbak ya. Langsung gini. Gue kok bisa gitu. Oh, Ditarik baik. dia semuanya dia. Aku kan peduli. Tak pakai ya. Langsung dipakai nih. Gitu. Aku ya. Langsung gitu. Ya cek mali. Gede. Bismillahirrahmanirrahim. Tanggokno anakku dek. Enggak kenal. Kalau di sini nanti. Itu yang sini kayak. Itu yang gede. Oh jangan. Nangis. Di pemirsa ini ke anaknya makasih bang po. Medan suyo. Ya tak segitu nih. Biar yo anu pemirsa nikahanku yo. Tak dapat sampai nyumbang sampai ambiran aku bagi tuluri kayak so balas sama lagi kayak so kayak itu siapa ya kami sini ini ngaku yo aku matur suruh saya jenengan wis ngene tak pira-pira Barang ini benar digawani kalau pemirsa berasa sak gitu. Dan juga sampai soalnya dulu fotonya senang. Dulu ini terima kasih banyak Bu Eni Demis ya. Aku juga iso ngomong apa-apa. Sehat-sehat terus ngali ya, mungkin kabeh penyakit lek kami diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Lek cabe tinggal sehat, diangkat kabeh penyakitnya disehatno kabeh keluargane. Sebenarnya kena emang sehat arep digawe apa-apa mergawe apa. Ki enak pemirsa arep digawe golek sandang pangan ki yo. Enak lancar mergawe. Kabeh lancar nek wong sehat. Dikili ya, sehat terus sampai salawase. Aku gak iso bales apa-apa le. Biyen aku kaya tidak jambes ini aku kayak orang sempat aku guys. Muka-muka soben aku iso kayak inget kayak. Muka ya tuh ya. Terus
terima kasih banyak yang sudah support juga untuk para penonton nasabahnya Lek dan juga. Gimana pemirsa ya? Terima kasih banyak. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di Allah dek.